Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi fid dharaini. Wa amaddana bi asrarihi wa a'adda alaina bi barakatihi. Nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ono sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yaqra'u maca sapa Rasul biha ing dalem witir 3 rakaat ay as-salasi tegese ing dalem 3 rakaat. Surat Sabbihisma Rabbikal A'la ing surah Sabbihisma Rabbikal A'la. Fil awali ing dalem rakaat kang kawitan. Wa qul ya ayyuhal kafirun. Lan maca surat qul ya ayyuhal kafirun fi saniyati ing dalem rakaat kang kaping pindho. Wal ikhlas lan maca surat ikhlas wal muawwizatan lan falak binnas fisali sapi ing dalam rakaat kang kaping 3. Wa idza autara nalikane gawe witir sapa nabi bisa lasen kelawan 3. Mafsulatan halih den pisah-pisah. Ngama saking perkara qabla kang sadurunge salasa. Kasamanen kaya 8 rakaat au siten 6 rakaat au arba'in utawa 4 rakaat. Para maca mongko maca sapa nabi dalika ing mengkono-mengkono sabbihisma ila akhirih salasati ing dalem kang 3 al akhirati kang akhir tegese witire. Wa idza autara lekane witir sapa nabi bi ansara lan luwih akeh min salasin saka 3 rakaat mausulaten kang den tepungake khamsin kaya 5 rakaat masalan kelawan umpamane. Lah memang gawe 5 qira'a mongko maca sapa nabi al mutaffifin ing surat wailul lil mutaffifin wal insyiqaq lan surat al insyiqaq fil ula ing rakaat kang kaping. Wal buruj wat tariq fi saniyah ing dalam rakaat kang pindho. Li'alla yalzama supaya ora tetep apa khuluhuma sepine per sepine rakaat qabla salasi ing dalam sadurunge kang 3. Ngan suratin sangka surat au tatwiliha utawa sepine salas ngalama ing ate perkara qabla kang sadurunge salas.
Wa yusannatin sunatake apa ayakulan tamuta sapa badal witri ing dalam sase witir disunahkan maca subhanal malikul quddus subhanal malikul quddus subhanallah subhanal maliku ratu al quddus kang suci salah samaroten kelawan telung andalan kama kaya keterangan ruang riwayatkan Imam sapa An-Nasa'i wa Ibnu Sina. Jemaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukrulillah. Pada pagi yang penuh barokah, pagi yang cerah di Pulau Jawa, mugi-mugi dengan pagi yang barokah niki kula lan sami sedaya sing hadir di aula hasanah pada pagi hari ini senantiasa hadir panjenengan kita kekali Allah sebagai amal hasanah oleh panjenengan. Mudah-mudahan bisa menjadikan sebuah sababiyah atau sebuah sebab bejone kula panjenengan, bejone keluarga kula panjenengan, bejo donya, bejo akhirat. Amin Allahumma amin. Jamaah yang dirahmati Allah, berminggu-minggu kita berbicara tentang kegiatan mulai ba'dal subuh sampai teko bar ngisak sampai teko makan turu. Memang kita sebagai hamba Allah ini memang harus disibukkan dengan ibadah. Sampailah kita pada namanya witir, tutuplah malammu dengan witir. Maka bagaimana cara witir Nabi? Cara witir Nabi wa kana Rasulullah SAW yaqra'u fiha surat as-sabbihis wa rabbikal a'la. Jadi di witir Kanjeng Nabi itu caranya di rakaat pertama ketika Nabi menggunakan witir 3 rakaat. Rakaat pertama membaca surat sabbihis wa rabbikal a'la. Kemudian waqul ya ayyuhal kafirun di rakaat yang kedua, kemudian di terakhir 1 rakaat itu dengan surat Ikhlas, Falak dan Binnas. Namun ketika Nabi berwitir dengan 3, dengan dipisah-pisah tadi, mboten 3 rakaat jadi 1 mboten, tapi Nabi selalu melakukan witir itu dengan mafsulatan amma qablaha. Nabi memisahkan dari sebelum melaksanakan sholat witir 3 rakaat tadi, itu pasti diawali dulu dengan 8 salaman, berarti 8 rakaat berarti 4 salaman. Kadang-kadang awake atau kesel 6 rakaat berarti 3 salaman. Kadang-kadang ini 4 rakaat berarti 2 salaman. Ya ningali kondisi fisik. Niki sing diketahuisaken Kanjeng Nabi tenggone para sahabat. Jelas Kanjeng Nabi dhewe secara tidak diketahui sahabat ya luar biasa, ampunan bukan bisa tanyakan. Jadi ini sebelum melaksanakan witir 3 itu Nabi memisahkan dengan 8 rakaat, 6 rakaat, 4 rakaat. Salah akhirati Qara azalika Nabi membaca Sabbihisma Qul ya ayyuhal kafirun, kemudian Falak bin Nas, surat Ikhlas itu di 3 yang terakhir. Wa idza awtara bi aktsara min salasin, apabila Nabi tatkala Nabi berwitir melebihi dari yang 3 rakaat seperti khamsin kaya 5 umpamane. Nabi melakukan witir itu tidak hanya 3, tapi Nabi pernah menjalani witir dengan 5 rakaat. Maka yang dibaca apa? Yang dibaca rakaat pertama surah Al-Mutaffifin, wal insyiqaq dalam yang pertama, kemudian wal buruj wa tariq dalam rakaat yang kedua. Li alla yalzama khulu ma qabla salat, tujuannya apa supaya sadurunge telu imam ora sepi sangka surat sing didawakno dari sebelumnya 3 rakaat yang dilakukan.
Maka wa yusannu ayyakula ba'dal witri subhanallah subhanal malikul quddus subhanal malikul quddus ana subuhun quddusun wa rabbun napa nika lek maca nika subuhun quddusun ada yang itu habis witir itu disunahkan untuk membaca subhanal malikul quddus yang telu ana sing subuhun quddusun wa rabbul malaikati war ruh subuhun qudusun wa rabbul malaikati warruh subuhun qudusun wa rabbul malaikati warruh. Itu ada yang membaca 3 kali setelah witir. Di sini subhanal malikul quddus subhanal malikul quddus. Ada yang membaca sampai 3 kali. Seperti yang dilakukan oleh Nasai dan Ibnu Sina. Wayar sauran banteraken sapa wong cautang suarane wong bisa sekandeng telu subuhun qudusun rabbu wa rabbul malaikati warruh subuhun qudusun wa rabbul malaikati warruh subuhun qudusun wa rabbul malaikati warruh dengan dibaca banter toh subhanal malikul quddus subhanal malikul quddus diwaca banter. Kama fi riwayati Ahmad dan Nasai seperti dalam riwayat Imam Ahmad dengan Nasai. Setelah itu sumayakulu mongko ngucap sapa wong Allahumma inni a'udzu biridhaka min sukhtika wa a'udzu bika min wa a'udzu bi mu'afatika min wujudatika wa a'udzu bika min la usi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsika. Jadi doa setelah witir itu Nabi membiasakan matur Allahumma inni a'udzu birabbika Allahumma ya Allah ini sak temene ingsun iku a'udzu nuwun sapa ingsun birabbi ridhoka kelawan ridho Tuhan. Nuwun pangreksa dengan ridhomu ya Allah min suftika saking bendukuan. Di bar witir itu kondonga Allahumma inni a'udzu biridhaka min sukhtika wa a'udzu bi mu'afatika lan nyuwun kasung mu'afatika kelawan napa nggih mu'afah kuwarasan min ngubatika saking siksa Tuhan berarti mu'afatika niki selamat min ngubatika saking siksa Tuhan. Dongane ya Allah jenengan paring jenengan jadi kula kalian ridho panjenengan saking murka panjenengan. Lan panjenengan jadi kula saking selamat saking kula nyuwun jenengan jadi kelawan selamat saking siksaan Tuhan. Wa a'udzubika minka lan nyuwun parsa dateng panjenengan minka saking jenengan bahasane Allahumma inna a'udzubika Allahumma inna a'udzubika minka kula ki nyuwun kareksa kelawan jenengan saking jenengan maknane napa njaluk pitulung kok Gusti Allah njaluk supaya dislametno saking murkane Allah saged supaya diselametake saking bendune Allah saged supaya diselametake saking napa siksane Allah, siksa kanggone Allah, nyuwun datang Allah supaya diselametake saking Allah. Nah, maksudnya piye to, Pak? Maksudnya nyuwun datang Allah supaya diselametake saking siksane Allah, supaya dipun selametake saking patrakanipun Allah. Makanya Allahumma inni a'udzubika minka. Karepe a'udzubika minka datang panjenengan saking jenengan. Padahal kene kula nyuwun jenengan ampun nyiksa kula lho nggih. Kula nyuwun jenengan ampun benci kula lho nggih. Kula nyuwun jenengan ampun ngantos boten ridho ing kula nggih. Allahumma a'udzubika minka karepe ngoten niku karo. Dadi nyuwun dhateng jenengan, nyuwun keselamatan dhateng jenengan saking jenengan. Karena apa? Karena yang memberikan hal apapun kan dari Allah. Mulane dari Allah niki lho, Allah mawuka mingkai karepe ngoten niku. Kula nyuwun jenengan saking kula nyuwun selamat datang panjenengan saking jenengan maksudnya
saking boten ridone jenengan teng kula. Lah sampai dia boten ridho kalih kula, berarti kula boten saged selamat saking jenengan. Berarti Allahumma inni a'udzubika minka itu cara kene kula nyuwun selalu nyuwun pangreksa dhateng panjenengan saking murkane jenengan, saking azabe jenengan. Mergo sing duwe azab kan Allah. Mulane a'udzubika minka. Diman butai maknane kalu ku a'udzubika min syarri ma qadaita karepe nyuwun pareksa saking panjenengan saking eleke pestentuan Allah ma'udzubika min karepe jaluk selamat sangka eleke ketentuan saking panjenengan. Soale senentokno wong kan Gusti Allah, sing disiksa kan disiksa Gusti Allah. Sing maringi rahmat sing duwe rahmat ya Gusti Allah. Mulane a'udzubika minka karepe a'udzubika min syarri ma qadaita karepe kula nyuwun pangreksa saking panjenengan saking alane takdir asale maringi panjenengan. Wakila den dawakan bahwa kalau ku syaratun nuduhaken ya tauhid maring ketauhidan. Halo. Mau enakne Dek. Mau enakne tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Lafaz a'udzubika minka itu menurut kil yang lain memaknai bahwa a'udzubika minka itu menunjukkan ketauhidan. Sadari datang Allah, saking Allah, datang Allah, saking Allah. Nuduhno lek memang segala sesuatu dari Allah maknane. Ketauhidan itu ngoten niku. Jadi datang panjenengan saking jenengan. Berarti nek Allah datang Allah saking Allah. Napa-napa niku datang Allah saking Allah. Apa yang kita lakukan kepada Allah, hal-hal yang kita terima pun dari Allah. Maka isyaratun tauhidi maknahu isyaratan wa huwa isyaratun ila tauhidi. Niki nuduhaken isyarah akan ketauhidan bahwa sembarang kuwi saka nggone Allah. Jenenge wong tauhid iki titik Allah. Ora ana sing saka liyane Allah niku mboten enten. Saking nyuwun sembarang itu saking Allah, nyuwun dhateng Allah, dipun tebihaken napa-napa saking Allah. Saking eleke kodok kodare Allah sing diparingne teng kula jenengan. Iki nyuwune Allahumma inni a'udzubika minka niku dimaknai sangat panjang. Sehingga yang satu mengatakan makna dari a'udzubika minka itu meminta untuk dijaga oleh Allah dari buruknya ketentuan. Kil yang lain mengatakan makna a'udzubika minka ala isyaratun ila tauhidi menunjukkan akan ketauhidan, menandakan isyarah mengisyarahi akan ketauhidan. Wa zalika mengkono isyarah iku ana nabi ku ista'adha amrih pitulung sapa nabi amrih kareksa sapa nabi awalan ing dalem kawitane biditi kelawan lawanane minabidi sangka lawanan kelawike karepe a'udzubika minka iki njaluk pitulung kawitane ning gone lawanane lah karepe lawanane njaluk tulung saka marabaya berarti njaluk tulung saka selamat saka marabaya karepe swalike kan fasta'adza mongko njaluk tulung saka ridho lan ridho minasuh di sangka bendu swalike kosok balene ridho kuwi suhtu kosok balene suhtu kuwi ridho maknane njaluk tulung dengan ridho dipun tebihaken saking bendu wabil mu'afati kelawan selamat minal ngubati sangka siksa mu'afat karo ngubat niku swalike. Lek sampean diselametno berarti ra disiksa, lek sampean durido berarti mboten disuhtun. Karo ngoten lho, maksudnya swalike karepe ngoten iki. Wala makana semangsane ana sapa Allah taala iku ladiddalahu ora ana kang madani ku maujud lahu kedue Allah. Tatkala Allah itu tidak ada yang membandingi fala yasifu mung ora sah, ora bener apa ayat lan ngucap sapa a'udzubika min ghairika. Maka
ketika sudah diketahui lamakanallahu ta'ala dimang lamakanallahu ta'ala la diddalahu, kalau ketika Allah itu sudah tidak ada yang membandinginya, maka tidak dibenarkan apabila seseorang mengatakan a'udzubika min ghairika. A'udzu nguntar sasun bika kelawan panyamin ghairika saking liyane panjenengan. Ya. Nyuwun karso ingsun bika min ghairika, ora samuni min ghairika ngono lho, mingka ngono wis. Maka tidak dibenarkan ketika Anda mengatakan a'udzubika min ghairika. Nyuwun karso ingsun dhateng panjenengan saking liyane jenengan, ra usah ngono. Ya apa ndak oleh ngono? Karena apa? Lintifail misli, karena ora anane sepadan, wasyariki lan ora anane kocok. Maka dia dibenarkan kata-kata a'udzubika min ghairika. Bener a'udzubika minka. Para ja'a mongko kondur sapa nabi ditek nggih bareng wong Jawa mang. Para ja'a mongko nuli kondur sapa nabi sallallahu alaihi wasallam. Anna bali ta'ala maring Allah taala. Pak Sasa. Pak Sasa brojol. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma wa faraja mongko bali sapa Nabi sallallahu alaihi ta'ala. Faqala mongko dawuh sapa Nabi matur ora bi a'udzubika minka. A'udzu bika kelan panjenengan mingka saking panjenengan. Kaulu ta dawe Nabi kula ora bisa ngitung sapa ingsun sanane pengalembono alaika ing atase tuhan. Maknane dawe Nabi ku kula mboten ngitung pengalembono dhateng panjenengan. Aila atiku tegese ora mampu sapa ingsun ing sana fi muqabalati nikmatin ing dalem banding kenikmatan wahidin kang siji. Maknane kula niki mboten saged males jenengan kanthi pengalem melalui beberapa kenikmatan panjenengan sing sampun kaparingaken dhateng kula. Pengalem bono punapa kemawon sik dereng saged membandingi satu kenikmatan saking panjenengan. Artine ngibadahmu kaya apa mbok paringe Allah, ngibadah kula sampean ora cukup dibanding karo satu kenikmatan saja. Mulane berlokalaki saya sampaikan, berlokalaki berkola-kali saya sampaikan dulu ketika ada orang dimasukkan surga diomongi ya nembus warga kono mergo rahmat ndeke ora trima niku gara-gara napa rumangsa 70 tahun dhek ngusah ning gone gua ibadah dong ning akhirat mlebu swargane didhawuhi mergo rahmate Allah ora trima akhirnya dipun timbang nikmate moto tok mawon. Saniki satu nikmat curek mawon wat curek kuat cukil watu niku sampean pikir-pikir nikmat curek ning ngene kuping niku mawon dibanding karo ngibadah jenengan sing rupa ngalembono ning gone Allah. Wong ibadah niku maknane ngalembono ning Allah, ibadah niku lho. Memberikan sanak pemujian pada Allah niku nggih penghambaanmu kepada Allah jenenge sanak sakjane padha ae. Jadi bukan hanya alhamdulillah tok untuk ibadah kula jenengan niku ya sanak datang Allah. Orang mungkin jenengan gelem ngibadah ning gone Allah tanpa ada sanak, tanpa ada apa? Pengalembono. Mestine kabeh ngalembono. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Niku jenenge pengalembono. Mulane ibadah salat jenengan niku padha karo ngalembono Allah. Lah diaturno berarti salate kula jenengan iki urung iso bandingi pira-pira kenikmat. Satu kenikmatan dari Allah, bukan dari pira-pira. Satu kenikmatan dari Allah saja pun mboten iso banding. Barang kenikmat kok isih kurang emang. Dibandingi aneng curek watu, curek maksudnya watu niku lho ning gone kuping. Njajal upama curek iki diradingai rasa klegi kaya gula abang ngono kira-kira sampeyan iso turu apa ora? Gusti Allah iki cerdas, kuping iki ya njero didelehi curek. Upama ora ana cureke
curke ya semut lah ya mlebu metu ora kok berturu sampean. Upama turu dadak blongsong kupinge lah. Sakniki ora dadak blongsong syukur turu ya aman ora enek semut mlebu. Derene semut mlebu semut kesasar mesti semut bunuh diri. Mangan curke kula jenengan wis mendem dhisik semut edomo. Lha iki curke kok ya Gusti Allah gawe curke niku kok ya ora enak iki lho. Upama curke kaya gulabang ngono piye jale iku. Semut ayo rayan terus ngentak-ngentakno curke kula jenengan. Lho curke digawe ra enak iki ternyata ya ono hikmah. Layak ya. Gusti Allah iki le pinter. Kok gawe curke barang ning kuping iki tibake napa? Pager ben ora dileboni semut. Ngoten niku lho, Bu. Sakit lincahnya Allah ngono, sempurnanya Allah ngono kuwi. Lho dibanding ibadah kula jenengan dijelne nikmate curek ngono ra mbagir. Isih ra nuntut arepe mboten saged bandingi kenikmatan panjenengan binikmatin wahidah dengan satu kenikmatan ibadah sing dilampahi manungsa dereng sanggup balekno ngaji kerto apa sing diberikan Allah dalam satu kenikmatan pada manusia itu sendiri. Angel tenan ndak mampu Gusti. La atiku fi muqabalati nikmatin wahidah. Saya tidak mampu untuk memberikan bandingan satu kenikmatan saking panjenengan. Wakila den dawaken apa maknane qala uksi bi nikmatika wasana abi alaika. Maknane wa inna ijtihadta senajan ijtihad sira fitana ing dalem ngalembono ngalakat Allah maknane ijtihad mungkin ibadah wiritan sawengi jungkung mek mbok gombales satu kenikmatan curhat ono ae contone ora nuntut arepe ngoten niku wa makna ala uhsi bi ni'mataka wastana bi alaika iki maknane senajan awakmu njungkung ibadah ning ngersane Allah tetep ora sembanding. Wa qaulu ta'ala nabi rupane anta kama asnaita ala nafsika. Anta ya Tuhan kama asnaita kaya oleh ngalembono Tuhan ala nafsika dhewe sira sing darane kudus puji kudus ala kudus puji qadim ala qadim gaib. Ai biqaulika kelawan dawuh Tuhan falillahil hamdu. Walillahi mongko iku kedue Allah alhamdu utai puji niki syaratnya khobar muqaddam harus berupa jar majrur. Falhamdulillahi mongko kedue Allah alhamdu utai puji segala puji bagi Allah. Jika alhamdulillah ya kena falillahil hamdu al ayatan atau surah ayat wa ghairi dzalika mengkono lillahil hamdu. Titik. Fa'in kunta mongko lamun ana surah ngaziman wong kang nejo ala qiyamil lail ing ngaten jumenengi ibadah bengi mak bar ngomongne salat witir Bu sadurunge pisan dipun perinci dawuh Kanjeng Nabi doa maksurah niku dipun bahas bisa mriki ben genah karepe dungane Kanjeng Nabi niku ben genah kula jenengan. Terus saniki menginjak alemnya baru fa'in kunta ngaziman ala qiyamil lail fa'in kunta mongko lamun ana surku ngaziman kok wong kang nejo ngala qiyamil lail sing jumeneng ibadah bengi apabila anda menyengaja untuk melakukan qiyamul lail ai salati tegese salat bengi ba'da naumi ing dalem sadurunge itu sause turu wasak talan kumandel siro biyak dotika kelawan tangi siro sedangkan kamu percaya diri bahwa nanti sampean arep bangun. Nah ngono piye Pak? Apabila Anda nanti mempunyai tujuan untuk melakukan qiyamul lail sedangkan Anda yakin bahwa Anda akan bangun nanti di jam 1:30 malam karepe kumandel lilirmu kuwi percaya Anda pede dengan lilirmu. Aku mesti ngelilir, aku bengi qiyamul lail, bengi aku mesti ngelilir jam ngelilir.
Apabila nanti Anda sudah yakin dengan ngelilir dengan jam sepertiga malam nanti, kok yakin, artinya yakinnya nih pede banget, pokoknya aku jelas iso. Memang jenengan mampu untuk memiliki keyakinan nanti di sepertiga Anda kok mampu untuk bangun, maka bagaimana? Fa'akhiril witra liyakuna akhira sholatika billaili witra. Tapi yang saya ulang ya, betul kalau berlawanan dulu Pak. Jadi sing apik sampean niku ndawuhne napa witir sadurunge turu, tobat sadurunge turu nggih. Nah, niki wong sing duwe keyakinan. Niki orang yang punya keyakinan kuat bahwa dia nanti bisa bangun di sepertiga malam. Yang saya ulang ya. Saniki sakit mawon orang mempunyai keyakinan sepertiga malam. Dengan adanya alarm juri kita tidak terai wong mangkakan dosa mbok dialarm ana jam 3 tangi ya pancet ra tangi ya ngomong. Ya kuat tangi Bangga. Wis dialarm lho Pak. Mbok alarm ono ritek to. Lek jatah awan kakean maksiat bengi ra kuat pelangi mergo digandoli kelawan dosa, mergo dibondo kelawan dosane mula bengi ra kuat tangi malam. Mana anak ngomong biasanya kiamulan kok ndak nih yang mikirnya jeru ya Allah. Kalau kadang-kadang bar pengajian nonton niku kok sampai mah kerinan nonton niku kalau mikir ra ya Allah. Apa lah aku ngomong mangane sing salah Gusti kok meh rata hajudan. Nonton niku mikir kula ya. Tukang ngomong iki bolak-balik kula matur man kasura kalamu kasura saqatu. Sing akeh ngomong iki akeh luput. Mau kadang-kadang pulang sampai tahajud sampai jam 4 barang nonton kok pulang ijazah bagian tahajud saya oleh tahajud tapi mikir kula wis jeru banget kok. Ya Allah, apa ngaji ku mangane sing gak bener ya Allah, meh era tahajud. Kadang-kadang seperti itu dibondo karo dosa. Salah bicara kan iso dosa. Nah, teng mriki mboten kok berlawanan apa yang saya sampaikan. Memang kalau Anda memang kumandel artinya pede bahwa Anda akan bangun di sepertiga malam, maka Anda usah witir tidak apa-apa. Tapi ada dawuh lain. Sampai sahabat matur, ada pesan Nabi yang tidak pernah akan saya tinggalkan sampai aku mati. Yaitu diantaranya aku akan witir sebelum tidur. Niku memang Nabi juga pernah dawuh. Kenapa Nabi dawuh? Karena sakit orang yang sing wani jamin tangi jam 3 iki jarang wong son jamin. Biyen ngene alarm kok. Saiki lho wis ana alarm HP ritek. Kadang-kadang orang itu masih berat untuk apa? Bangun karena alarm. Rincing, malah dipateni alarmnya balik merem. Di sini memang silahkan akhirkan witirmu, dan apabila Anda fa'in kunta ngaziman ala qiyamil lail, sedangkan Anda punya niat untuk qiyamul lail, sedangkan Anda yakin akan terbangun dari tidurmu, maka akhirkanlah witir. Fa'akhiril witra liyakuna akhiru sholatika bilaili witran. Maka akhirkanlah witir agar akhir sholatmu di waktu malam kamu tutup dengan witir. Li hadis sahih syaikhaini karena ana hadis Bukhari dan Muslim. Ada hadisnya juga, tapi di sini kita harus bisa menyikapi. Jadi apa kula kan mboten to. Nabi dawuh niki apa salah ya bener. Wong sampean punya keyakinan kok, keyakinanmu ketika itu kuat, silakan witirmu akhirkan ke apa. Dulu sebelum saya itu dibangunkan Allah di sepertiga malam, saya itu kalau witir ya habis langsung witir. Karena kiai kula ngoten, tapi akhir-akhir niki kiai kula iki mboten maringi witir. Ketika qiyamul lail, salat hajat, salat tobat, tasbih, mata niku mboten dipun tutup kalian witir kali kiai kula sakniki. Di situ saya kan paham maknane kita harus ada tahajud. Santri sing cerdas kudune paham. Ora kok mikir nyapa yo yaine kok ndak gawe witir iki Mas. Iku santri ra cerdas niku, diakoni santrine kurang cerdas. Lah yai biasane nggih witir kok ora nggih witir, niku berarti yai ingin meningkatkan level ibadah kula jenengan
Ojo mek qiyamul lail tok, tapi ada qiyamul lail yang ada isinya tahajud. Karena berkali-kali kula matur, nek tahajud niku mesti qiyamul lail, tapi qiyamul lail belum tentu tahajud. Dan ini sing kula aturaken berkali-kali. Lah, krana guru kula niku saniki mengundurkan atau mengakhirkan witirnya, santri yang cerdas paham, berarti awake engko sepertiga malam harus bangun lagi, menambah dengan sholat tahajud lagi, kemudian menutup dengan witirnya. Andai kula sampeyan kok tidak punya keyakinan yang kuat untuk bisa terbangun sepertiga malam, maka witirlah di awal sebelum Anda tidur. Kondene kok engko sepertiga malam dibangunkan oleh Allah, wong tahajud yo nikmat saka Allah, wong tahajud yo fadl saka Allah, lek ra dibantu Allah ora eneng wong sitok ngono ae sing kuat tahajudan. Mulane lek sampean ditangekno Allah tahajud, mater nuwun ae, ora usah bingung lek nuntut kula ya pun tahajud, kula ya pun wiritan, aja ngono, mater nuwun ae sibuk bersyukur ya Allah alhamdulillah Gusti, kene napa sampai dalu niki jenengan tasih nulungi kula saged nindakaken tahajud. Mboten sanes tahajud kula dalu niki pitulung jenengan sing iso nangekne kula di sepertiga malam. Sibuk lek syukur malah penyuwunanmu kok dikabul karo Allah. Nah, kula sampean kuwale ora sibuk lek nyukuri mergo tangi, sibuk lek ngandalno tangi. Kula Gusti, roh ora sampean ki batur wong on air padha merem kabeh aku tangi tahajud lho. Ngene ora kabul-kabul njaluk sanjaluk kurang piye neh, malah ngono ki atine. Jendak tapi rata-rata wong ketika dia tahajud bangga dengan tahajudnya sehingga dia menjual tahajud itu pada Allah Subhanahu wa taala. Jaluk ijol sing gede. Ya ndak ya bener aja, boleh-boleh saja. Cuma secara adabiah ngoten kurang bener. Dan bahwa setiap rezeki taat itu mboten sanes mergo pitulunge Allah. Dan rezeki taat itu betul-betul Allah. Atas ngeten niku saged ngaji ngeten pitulunge Allah niki. Lah mboten Allah nulungi kula, mboten mungkin kok iso ngaji bendina nyekeli kitab, bendina gladi karo kitab kuning, mboten mungkin upama kula ora dicekel ning hasanah, ora dikanggokno wong on air, ora iso kok nyekel kitab wis to. Taman titeni, ambok ning pondok internet cepal ora ndek kesibukan untuk kaitan belajar mengajar, ora gelem buka kitab, ora sempat buka kitab. Dan ini fadl gini apa zaman mondok bendino nyekel kitab bar mondok bendina kok iso nyekel kitab ini fadl jenenge fadl kok Allah lewat dikanggokno wong ning on air dikanggokne tok kowe wis bejo banget kok Bu. Jiwa-jiwane wong sing duwe tawadhu jenengan kanggokne tok kula wis marem banget. Jenengan pilih ngeten iki kula wis seneng banget kok jenengan gelem ngengge kula ae lho seneng banget. Ya Allah, kene apa kaya payu dipilih wong on air aku mesti bendina nyekel kitab. Tapi lah terlalu kesel aku ya. Karena urusane iku rame ning on air tok, upama kula ngurusi on air tok ngono ae sanggup ae. Urusane darat on air tetap saya prioritaskan di on air atau piye-piye. Karena di on air ini betul-betul wong ngaji tenanan ngoten lho. Wong omahan wong darat ngene iki ngaji paling bareng ngaji ya brung bareng ngaji brung. Lah wong on air ngene iki yo ora telaten nulis kajian kitab mangis ini apa mek disimpulne dhewe bagi yang cerdas ditulis isine kajian hari ini mah apa to ada tulisannya semua. Nah, niku luar biasa, ya. Jadi setiap ibadah sing kula sampean lakoni niki mboten lepas dari fadl minallah. Lane lek memang kula sampean iki duwe keyakinan iso tangi pada malam, jauhipun akhirkanlah witirmu di akhir malam tadi. Karena ada hadisnya Bukhari Muslim. Ij'alu akhira sholatikum minal laili witran. Hadise ij'alu bodho ndadekno sira kabeh akhira sholatikum ing akhire salat sira kabeh minal laili wengi witran ing salat kang ganjil. Jadikanlah akhir salat kalian dari malam itu dengan ada witirnya. Bagi mereka yang punya
optimis akan bangun di sepertiga malam. Tapi lek sampean ndak optimis, nanti wong kesel piye nek lebu. Ramai itu wong kesel iku ramai itu. Wong kesel ra ngerti paido tenan. Wong wis nyambut gawe sedina-dina bleng turune jam 12 sampe arek percaya diri bangun jam 3 to. Ora iso lek ra kuline ra fadl Allah tenan ngono jan ndak iso. Mapan turu jam 12 kok jam 3 kuat tangi. Iki ora oleh fadl tenan, ndak abot tenan. Tapi sing oleh fadl, lah jam piro mapane? Jam 2 bangun jam 3 ya setangi. Nanti fadl. Fadl aja kok ngomongne, Pak. Enggak diganggu juga. Wali hadis muslimin lan kana hadis muslim man sapane wong khofa kang wedi sapa man ala yakumain ora iso tangi so min akhir lan sangka akhire wengi fal yutir lah niki hadis lainnya fal yutir mau becek witir sapa man awal ing dalem kawitane lail karepe kawitan kali sadurunge sampean sare nek memang orang ini tidak pede karena takut tadi takutnya tak pede sendiri ora pede rek iso tangi mengi maka witirlah di awal lail karpe awal lail sebelum Anda sare maka berwitir lebih dulu. Iki lho sing kula aturaken bolak-balik niki niki gawe niki. Waman sapane wong toma kang arep para sopan ayaku mayen tangi sopan akhir lail fal yutir akhir lail. Tapi kalau orang ini berharap untuk bisa bangun di akhirnya malam maka witirlah di akhir malam. Paham to nggih karepe kula? Semua dibenarkan. Titik. Summa istaghil atau summa staghil. Mongko nuli nyibukno sira ba'dal dalika sause witir. Nah, iki sing kaya dilakoni kok sampean iki. Dadi wong memang kuwi. Teng bab niki wingi nika masyaallah kita dituntut sibuk kaitan bab ibadah. Tuntutane bab niki lho sing mentak niki lho. Karena besok kita sudah masuk di adabun naum, ini mungkin besok kita sudah pindah pada adabun naum. Ini memang kita harus memaksimalkan waktu mumpung je urip diomong ana ya munjadid wa ana bima amil tafi syahid. Iki memang kalau sampai kon memaksimalkan betul waktu. Sampai jauh mriki apabila Anda telah usai dari melaksanakan witir di akhir malam, maka sibukkan diri kalian dengan apa? Bimuzakarati ilmin kelawan takror ngelmu, kelawan ngeling-ngelingan ilmu. Au mutolaati kitabin utawa maca kitab. Lah kula mesti saged. Engko bar subuh aku ngaji, ono ki bar tahajudan aku sembuka kitab cek iso, Bu. Sinau mesti kula ora arep ngaji ra sinau piye kok pede ngene iki. Usanoke ora iso, ora paham, ngulang ya ora penak. Maka saya belajar. Jadi, tapi lek murid ya paling penak ki lak murid tapi paling penak ki lak murid. Mulane pola pikir murid karo pola pikir guru niku mboten padha. Lek guru niku ngliburno murid niku rumangsa beliau, tapi kadang-kadang murid diliburno malah seneng kecuali murid on air. Lek murid on air diliburne jan kaya abot ana modele. Nggih, alhamdulillah nganti wis pecinta pecandu ilmu iso kuwi. Dadi rutinan libur ngono kuwi modele susah. Ya Allah, kok libur barang, ya situasine piye antu ya. Eten iki cara pilih eten iki kesel banget ya timbangan yang kau memberikan materi tidak maksimal ya lu HP dulu daripada nanti memberikan materi tidak fokus akhirnya kau malah salah paham lah. Daripada itu pertimbangannya guru mesti lah tidak mampu tenan tetap sare. Tapi lah guru riyen Masya Allah almarhum almarhumah sengantuk apapun di hadapan santri tanpa benar. Ngono iki kula sing dereng saged ngoten iki. Dadi kondisi ngap-ngap perintah tapi di hadapan santri tegar banget lho model ngaji iki ada semangat tinggi lho model itu. Niku prinsip kiai kula pancen ngoten iki. Bukan karo kiai kan bah nek saya kesel nggih libur mawon diolah ning ngesakno bocah-bocah ki ada ngaji rene pengen ngaji kali libur kok piye. Niku pola pikir guru kula sampai ngoten niku demi santri oleh maslahat iki ngono kuwi lan dikit. Ngene iki lho santri ra sembal sapa para guru sing duwe
pemikiran kanggo murid sampai kaya ngono santri wong sombal sapa. Maka sibukkan dirimu dengan muzakaratul ilmi, ngomongno ilmu. Mbak, mang ngaji ngombengi intine apa sik kelingan ora sampean, Mbak. Aku terangno nang, Mbak. Ngombengi iki ngaji nerangno nerangno bab zikir. Ngombengi iki ngaji nerangno apa? Nerangno wong sing mlebu swarga kuwi nek pengen teko swarga kudu duwe 5 perkara. Ngombengi ngene lho, Mbak. Nerangno ngaji sapa-sapa ndonga njaluk swarga ping 3. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah lan maca kok ping 3 iku swarga langsung ndonga ning gone Allah, Allah madkhilhu al jannah. Kon dhek kok ndonga Rabbana atina ping 3 neraka yang ndonga ning Allah bahwa ya Allah wong sing ndonga Rabbana atina ping 3 iku benjing ampun ngantos jenengan lebetaken teng kula iki jaluk ning neraka. Oh, lek jenenge muzakaratul ilmi ngoten iki lho Bu. Oh iya ya Mbak kelingan aku kelingan. Tapi ora enak Mbak sing ngono kuwi, ibu sing ngono kuwi ndak enak wis. Fa innal zalika, kenapa? Fa innal zalika maka temene muzakaratul ilmi au mutalaati kitabin fi zalikal waqti ing dalem mengkono-mengkono waktu iku sababun lil futuh layakno kula kelingan. Layakno kula iki jam 3 dalu sumerep kiai kula mondongi kitab niku kan ketawis keng kaca ngajeng griya niku ing kamar kula ketawis. Ya Allah, yai dan ngene kok maca kitab perbareng nyatet santri bareng kula tuwek iki bareng kula dhewe posisi ngaji ale jenengan iki malih tau ngono kuwi Ibu. Mambu ngaji darat kula kesel ya ora sempat sinau, mulane sinaune ya bar tahajud ya nyetel kitab rakatan tekel tok. Nah, ya Allah, ternyata waktu itu kenapa sih kok digunakan untuk muzakarah, untuk belajar? Karena fa'inna dzalika fi dzalikal waqti sababun lil futuh, dari sebab dan buka hati. Mulane sinau ngapalno sak ngapalno kuwi sing tepat setelah tahajud. Nah, dalile ndi Pak iki lho, dalile sanang iki lho. Sing tepat setelah udah sampean pengen mempelajari kajian sing biji mombengi bar tahajud sampean buka neh catatan sampean mombengi nerangno iso mantep tenan ning gone ati jenengan nek kok waca neh sampean kemutan iso mantep tenan. Dan saya niku nah kama keterangan kala kang dalem ing mas sapa bantu ulama wa qala anda sa'ir ya sa'ir man jazal ilma wa dzakirahu saluhat dunya wa akhiratuhu man jazal ilma wa dzakirahu saluhat dunya wa akhiratuhu man sapane wong jaza kang merkoleh sapa man al ilma ing ilmu rumakno Bu rumakno niki man sapane wong jaza kang merkoleh sapa man al ilma ing ilmu wa zakara terus ngeling-eling sapa man ing ilmu mangaji ngomongne apa ya ngaji mang ngomongne apa ya oh lek bar tahajud kan sinau oh ngaji mang ngomong apa ya oh lek lek kowe yakin untuk bisa bangun malam witirmu kamu tunda untuk akhir ndak apa-apa tapi kalau kamu tidak pede untuk bangun di pertiga malam witir di awal malam, karpe awal malam dari Pak Ustadz Mang, sebelum tidur kamu witir dulu. Wih jenenge ngen setelah orang mendapatkan ilmu, kemudian dia memikir-mikir ilmunya, seluhat mongko bagus apa dunia undunya neman, wa akhiratu akhirat iman. Subhanallah, ini lebih bukti nyata. Dunia mungkuyu bakal penak, akhirat penak. Nah, itu terbukti betul ini. Orang-orang santri-santri sing bodho muzakarah ilmu. Santri-santri sing nalika wis boyong kok pesantren ijek gelem nyekel kitab. Niku uripe langkung eco timbang sing santri bar mondok lan nyekel kitab. Sampeyan cek mawon. Niki dawuhe kitab ni saluhat dunyahu wa akhiratuhu. Wah, luar biasa betul. Barang siapa yang mendapat ilmu, terus ilmu tadi diolah alik, dipikir-pikir, disunasi naonin neh. Katanya dalam syair ini, saluhat dunya wa akhiratuhu man
man hazal ilma wa dzakarahu saluhat dunyahu wa akhiratuhu fatim lil ilmi mudzakaratan wa hayatul ilmi mudzakaratuhu. Nah niki sing Bu. Barang siapa yang mendapatkan ilmu, maka kamu ingat-ingat ilmu itu, kamu pelajari ilmu itu. Saluhat dunyahu, maka kehidupan dunia dan akhiratmu akan membaik. Baik di sini mutlak, baik di sini akan baik dalam perekonomianmu, akan baik dalam kehidupan keluargamu, akan baik dalam urusan sosialmu dan sebagainya. Saluhat. Makanya sama kita nih, barko pondok kok iso gelem nyekel kitab niku uripe mesti seje karo wong sing barko pondok blas kan nyekel kitab tapi kae. Cara percaya. Aman cek mawon. Bar mondok ora tau gelem buka kitabe ya soro lho. Mesti soro uripe tenan. Bar mondok sik gelem buka kitab, bisa gelem duwe cita-cita ngulang anake tanggane, gelem mulang wong liya. Mulane bulan-bulan kula aturaken jenengan ngongkon kula ngaji ngeten iki kula wis seneng banget. Dene mbok tambahi sangu alhamdulillah. Oh, ngoten niku lho. Malah ngoten niku. Kenapa jaminane Allah luar biasa. Ya. Maka fatim mongko nglanggengno sira lil ilmi maring ilmu, nglanggengno mudzakaratan ing ngeling-eling. Selalulah kalian mengingat-ingat ilmu. Ilmu kok gurumu keling-eling. Dawuh-dawuh gurumu keling-eling. Sampai kula ngeling-eling terus kok. Sing sering kula aturaken jenengan, guru kula almarhum almarhumah Kyai Mudhofir niku nate dawuh. Ora ana kang wong arep iso ngibadah ikhlas. Selama nafsune cek kelas amarah, ojo ngarep-ngarep ibadah ikhlas. Berapa tahun yang lalu saya masih mengingat sampai sekarang. Ini pun jan mantep tenggore dodo kula tenan. Bahwa kiai kula nate dawuh, wong nek kelase nafsu cek amarah, ojo arep-arep ikhlas. Siji, ciri-ciri nafsu amarah sing dirasa riya, pengen diwakne wong, pengen diorangkan, pengen dinomorsatukan. Merasa terhebat di antara yang lain. Pamer, bakhil, takabur, ngujub, rumangsa ayu, rumangsa pinter, rumangsa sugih. Apa malih iri. Selama wong sing duwe sifat niku lha mbok teko kiamat nek iso ikhlas illa marahimar rabbi, kejaba wong oleh rahmate Gusti Allah. Logikane wong niku lak ijek nafsu amarah tenan jare guru kula ra bakal iso ngibadah. Wong sing dirasa riya kok ikhlas ra mungkin, wong sing dibakhil kok arek ikhlas ra mungkin. Duwe rasa takabur kok arep ikhlas ora mungkin. Wong sing duwe iri karo tanggane kok arep muni ikhlas ora iso. Kecuali nafsu amarah dihancurkan lebih dahulu, kata guru saya, dengan apa yai? Dihancurkan dengan zikir nafi isbat la ilaha illallah yang diajarkan oleh guru mursyid. Jangan sampai berharap guru tok ora nang terusane guru mursyid. Kiai tok ora nang kiai mursyid. Anda ketinggalan jauh kalau begitu tentang agama bab sufi. Ana kok ngomong guru ya guru tok ora nang guru mursyid. Kiai ya kiai tok ora nang kiai mursyid. Itu orang yang ketinggalan jauh dengan bab sufi, bab hakikat ketinggalan jauh. Pengalamannya masih di bawah rata-rata. Harus ada namanya seperti ini. Lalu sing kula kirimaken nang ibu-ibu ini kok Kiai Wahid Zuhdi itu orang yang paling alamah sa-Indonesia. Kelasnya sa-Indonesia. Masih sibuk mencari guru yang bisa mentarbiyah hati. Karena pengen apa? Karena pengen wujudno ibadah ikhlas. Rekenane sama maca kitab ngono semangsa paling hebat. Boten. Nek cara kiai kula wong duwe cangkem maca kitab ora iso bacut. Cara kiai kula. Wong duwe cangkem maca kitab ora iso, ndak karep maca ora iso bacut dari kiai kula. Ya Allah iya. Nek Anda maca kitab lho, wong yo mesti gampang Anda maca kitab ae.
Sing angel iki mahamno kitab sing bersumber saka hati, saka sirri, memahami dawuh-dawuh sirri iki lho sing angel. Maca kitab ben wong ben kuping iso Mas. Wong pinge cangkem iso ndi swara maca ra iso. Jare kiai kula nggo iki santri sampe ngoten. Sing angel iki memahami dawuh sirri. Lah wong ora bakal paham dawuh sirri selama dhewe sirrine buat lampah. Ngaji hikam rene to lek ndek ora sirine mboten melampah, mboten mungkin paham maksud daripada lah mbok kata mehya ping 17 sekalipun ketika dia hatinya tidak melampah sirinya juga sulit untuk memahami dawuh-dawuh kitab Allah. Dawuh siri kabeh kitab-kitab ini. Tengangel ngoten niku. Lah maca kapan sampean belajar jurumiyah, belajar tasrifan Pak lala yu pak lilu pak lalatan wa fi'lalan pak lalan fau wa mu pak lilun wa takamu pak lalun pak lilatu pak lilu pak lalun pak lalun tarjama yu tarjimu tarjamatan wa dirjaman wa tarjaman wa mu tarjimun wa takamu tarjamun tarjimun tarjimun ngono iso kapan gelem sinau mesti iso tapi memahami kata-kata kalimat-kalimat sirri ini tidaklah mudah. Bismillahirrahmanirrahim langgeng maring ilmu eling-elinge mergo apa fahayatul ilmi mongko utai uripe ilmu iku zakaratuhu ngeling-eling ilmu mulane pesantren ada dunia namanya sawir cara bahasa lintuleh ngarani takrar sawir memusyawarahkan kajian yang telah dipelajari. Nah, jadi saling mengingatkan mudzakarah nih bahasanya mudzakarah lek gone wong surut istilahnya mudzakarah. Nah, pesantren dengan tani sawir atau takror. Sawir itu musyawarah pelajaran, takror mengulang pelajaran yang telah usai diajarkan gurunya. Ono ki mbok yo eneng jadwal satu kajian iki mang eling-elingan. Senin iki mang Bapak siapa nih guru yang bisa mengulangi kajian tadi Senin? Kasih waktu untuk itu namanya sawir atau mudzakarah pelajaran. Mbok menawa repot banget ya ora paham terus sing jelas no sawah kajian mah ngomongnya apa nggih mergo kitab kan ya sak-sak mampune lah kita semua saling mengingatkan eling kula wau dawuhe ngeten namanya musyawarah namanya takror mengulang kembali kajian yang tadi disampaikan guru kita itu jenenge sawir atau takror atau mudzakarah cara bahasane wong guru ada mudzakarah saling mengingatkan beneling meh lho. Dadi Senin iki ngaji ngomong apa ya? Aku ya lali aku. Akhirnya orang yang membekas. Tapi kalau di mudzakarah kan pasti ada yang bekas nanti. Kapan ya neng waktu supaya kita bisa mudzakarah kajian. Yo ora kajian kula tok, ya kajiane guru-guru lintune pelajaran ada istilah mudzakarah. Jadi bisa mengulang kembali dan bisa mengetes santri kita sendiri ada yang paham apa enggak sih sebetulnya dengan kajian yang disampaikan Pak Ustadz tadi pagi. Mana lho Bu? Waktunya sentak Pak Kakan jadwal ya wes. Tapi lah iso maksudnya itu lagi dengan nikmat fahayatul ilmi mudzakarah hidupnya ilmu apabila ilmu di mudzakarah atau ilmu di boneling-eling. Nah cara ngeling-eling ya mumpung ana batu lagi musyawarah bareng-bareng. Ada jadwal seperti itu mestinya. Ada jadwal seperti itu. Wala tastagil ya. Ampun. Ampun kesel gitu ini. Ditindakne nggih sapa pindah nggih tindakne nggih. Tindakne itu ada gunung. Sawi yang tapi iki sampean. Wala tastagil aja ketungkul sira billah wi kelawan lelahan mari tahajud aja ketungkul karo lelahan. Ai asyai de suci-suci alladzi kang tafrahu bunga-bunga sira bilan alladzi. Jangan sampai kamu sibuk dengan sesuatu yang membahagiakan kamu, yaitu HP. Mari tahajud nyekel HP sibuk dengan HP-mu, membungahkan kamu. Fayulhi mongko ngelalekake apa aladzi kaing sira yang menyebabkan kamu lupa dengan Allah. Ayus miluka nungkolake sira. Ayus nungkolake sapa juga ayus nungkolake apa dikaing sira amat sama perkara yang kang manfaat maka ing sira sehingga kamu disibukkan dari hal-hal yang semestinya manfaat
untuk kamu, malah tidak kamu lakukan karena kamu sibuk dengan sesuatu yang membahagiakan kamu. Sumayang qadhi yang mongko, sumayang qadhi mongko ditutup. Apa allazi kalahil futan, kalahil futyan, kaya lelahane arek-arek enom. Amalan futyan wa titik wala bilang dolanan. Aja sampai sibuk lelahan lan dolanan. Ai al-batili tegese orang batal alati kang la tamro taala urana wa iku maujud tau kudu alazi kala bisian kodoran cilik. Jangan sampai kamu sibuk melakukan sesuatu yang tidak ada faedahnya. La tamro taala niku nglakoni apa-apa sing ora ono manfaate. Sebagaimana mainan anak-anak yang tidak ada gunanya. Tak cilik gawe omah-omahan. Yo omah-omahan yo ora kena tangge omah tapi omah-omahan. Tak cilik pasar-pasaran, yo ora enak tenan dagangane pasar-pasaran. Karo-karo lho. Jadi cah cilik iki mek mayakno awake, ngentekno wegune ora ono paedahe. Lah wong tuwek kok ngono. Wong tuwek kok dolanan mek dolanan tok ora ono manfaate. Iki padha karo cah cilik dolanan sing ora ono paedahe. Wis tuwek pola pikire pun siji. Wis tuwek pola pikire kedahe siji. Aja sibuk kelawan lelahan lan sibuk kelawan dolanan. Aja sibuk iki. Fayakuno mongko sebabe ana apa dalika mengkono-mengkono mudzakarah wa mutalaah. Nek sampeyan ora sibuk ngono kuwi, akhire iso mutalaah iso sinau, iku khatimatu amalika dadi pungkasane ngamal sira qabla naumika sadurunge turu sira. Fa innamal a'malu mongko amrine ta pira-pira sae ngamal iku bi khawatimiha kelawan pungkasane ngamal. Ngamal niku dipun tingali pungkasane, Bu. Mulane lek ana wong biyen nom-nomane, nom-nomane tenan, deblek ning masjid iki nom-nomane. Tuwek-tuwekane naudzubillah min dzalik, wis belas ora tau ngidep jenenge masjid. Tuwek-tuwekane. Dipun tingali akhire nomo deblek ning masjid ritek to. Lek tuwek-tuwekane wis belas ra ngidep masjid ya naudzubillah. Karena amal itu dipun bersani saking pungkasane nyindana mungguh kita. Wabin nisbatiran klanten bangsa keila itulah ina marang oleh ningali kita bibadil asfas sing sungai biro-biro jengger. Kadang itu Wabibadil ahwalan yang dalam apa? Wabibadil ahwalan yang dalam setengah biro-biro tingkah. Wa amma binis belajar napon kawan bangsa ake ila ilmihi maring ilmune Allah Ta'ala wa iradatilan kersane Allah fal a'malu mongko utawi ngamal bisawabiki kelawan kawitane lakin lama kana tetapine semangsane ana apa asabi tukang bisi iku masduratun den tutupi ana sapa ingsun. Nah disiane apik bareng karo elek wis sing dhisik ketutupan. Sing dhisik ketutupan, amal-amal apik mung dhisik iki tutup kabeh. Ana wong gembel duwe amal apik karo sampeyan. Lah keri-keri iki lho. Wong niku kok duwe amal elek karo sampeyan, apike mbiyen ketutup padahal mbiyen yo ngirini barang-barang. Tapi terus mergo elek sampeyan ketok ning mripate dhek, akhire tertutup. Api embian ditutup kabeh. Makanya kamu jangan heran kalau dulu ada orang pernah menggemari kamu kemudian kamu ditinggalkan, jangan heran. Mungkin ada haliah kita atau haliahnya mereka yang tampak buruk di mata kita sehingga dia lari dari kita. Makanya Masya Allah luar biasa. Pulau itu masuk di Hasanah kenal Mbak Tari, Mbak Rima, sampai sekarang itu masih baik. Itu yang kalau salut ngeriku. Mungkin kenapa sampai sekarang masih bisa hubungan? Mungkin itu karena niat tadi lah, niat dalam terus membangun ukhuwah Islamiyah itu memang niatnya baik, pasti sampai kapanpun akan tetap baik. Walaupun Bu Rima muslim omah ini biasa, WhatsAppan biasa. Sambung dari saya masuk Hasanah pertama itu ya beliau berdua ini yang termasuk senior yang saya kenal. Sampai sekarang tetap aja. Ya ada yang dulu kenal saya hilang itu ya ada. Nah ini yang mungkin
Mungkin amal saya di mata mereka mungkin buruk sekali sehingga dia akan menutup kebaikan saya yang dulu bagi mereka sudah tertutup lagi. Atau sebaliknya, kebaikan dia yang dulu baik kelihatan dengan satu amal keburukan yang buruk di mata saya, maka kebaikan yang lalu tertutup di mata saya. Atau sebaliknya seperti itu. Mulane kuwabeh niku dipun delok saka niat. Contoh, sampean membangun atau menyambung apapun tergantung niat. Karena bolak-balik mematur endi-endi majelis taklim kok didirikan dengan penuh niat karena Allah, insya Allah Mekah bisa urip neh. Tapi kalau hanya mendirikan majelis hanya untuk kita bisa bersaing di kancah on air saja niatnya, tunggu tanggal kehancuran majelis itu pasti akan tenggelam. Maksud kula matur ngeten iki memang betul. Tidak ada yang abadi. La khaira fi khairin la yadum. Tidak ada kebaikan dikatakan baik selama kebaikan tidak abadi. Jadi tenan la khaira fi khairin la yadum. Tidak ada kebaikan dikatakan baik apabila kebaikan tidak abadi. Bal syarrun khairun la yadum. Balik keburukan yang tidak abadi itulah yang baik. Apik tapi ora terus, itu tidak ada baik. Tapi buruk yang tidak terus itulah kebaikan yang sesungguhnya. Makanya mantan kiai, mantan ustaz iku luwih apik mantan bajingan. Mantan bajingan lebih baik daripada mantan ustaz. Mantan bajingan lebih baik daripada mantan kiai. Kiai mantan kiai karena kelakuannya kiai sebagai mantan timben tahu loh bagi pengajian tahu dibilang minta insyaallah sakit angel wal khatimah lan pungkasane ku zahiratan pertelana kedua kita qala dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu bil khawatimi. Innamal a'malu ngamal tetai bener ngamal sae ngamal iku bil khawatimi didelok kelawan pungkasane. Mulane wong-wong padha sibuk golek husnul khotimah. Mergo didelok pungkasane amal napa mawon kapirsanan pungkasane. Ada pun naum wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah kita pindah bab lagi besok. Adabe wong turu. Agama itu mengatur seperinci gini. Mulane wong beragama itu pasti bagus. Sembarang nganten adabe. Dikarek sinau apa ora. Ono itu ya. Mudah-mudahan sedikit yang kita kasih pada pagi hari ini muga-muga enten barokah enten manfaat itu ya. Monggo kita tutup kanthi tawassul mujahadah 313 nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi al-kiram wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. إلى حضرة سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه ثم إلى حضرة سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه ثم إلى حضرة سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه ثم إلى حضرة سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه ثم إلى حضرة سيدنا حسن وسيدنا حسين رضي الله عنهما ثم إلى حضرة سيدنا حمزة رضي الله عنه ثم إلى من أصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وثم إلى حضرتي وبنجل وثم إلى حضرتي سلطان الأولياء شيخ محي الدين شيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره إلى حضرتي Syekh bin Abdul Razak Syekh Abdi Salam Samad Baidawi Syekh dari Malang Tenggara. وثم إلى حضرتي Syekh Sufyan Junaidi Al-Baghdadi وثم إلى حضرة جميع أئمة المجتهدين وثم إلى حضرة جميع أولياء الله di Indonesia وثم إلى حضرة جميع أولياء الله yang qutub di Sabah وثم إلى حضرة جميع مشايخنا ومشايخنا مشايخنا وجميع أستاذنا وأستاذ أستاذنا وجميع تلاميذنا وجميع من له حق علينا ونخص خصوصا حضرة السلسلة طريقة سادانية وقاضي صبندية سبحان الله سنة سبيل شيء ممبها ودنا نصبندي من أصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Wasumailah hajati ruhi wa jasadi jamaah Hasanah Oner khususnya umumnya ibu-ibu yang hadir di aula Hasanah pada pagi hari ini dimanapun Anda berada apapun aktivitasnya mugi sedaya tansah mangke kesehatan keselamatan kawilujengnya nanggen bersama nyambut damel mboten makin sakit mboten ora menapa saged kang selubangan keluarga sami gendang ilmu gendang rezeki kang kathah kang barokah manfaat dunya akhirat wasumailah hadrati ruhi wa jasadi putra putri kula panjang sedaya dimanapun berada di pesantren di sekolah di pekerja sedaya tansah langge kesehatan kawilujengan keselamatan sedayanipun dalam lindungan dan bimbingan Allah Subhanahu wa taala dipun ijabah napa ingkang dados cita-citanipun ila hadrati ruhi wa jasadi keluarga besar kula panjenengan dimanapun berada mugi dalam bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala wasmaina hal jami'al kubur minal muslimin wal muslimat ala yaimin khususan jami'al kubur jamaah Hasanah Air khususnya umumnya semua ahli kubur jamaah yang hadir di aula Hasanah pada pagi hari ini Allahumma lahum warhamhum wa'afihim wa la tahrimna ajran lahum Allahumma al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Sumailah hadrati ruhi wa jasadi kang nembe sakit mugi Allah paring ngapura sedaya kelepatane paring ketabahan kesabaran keikhlasan ingkang sakit yen niku Mas Hafid Farhan Rizki Ardiansah Bu Windarti Bu Sri Yanti Bu Lamitun Bu Asmi Bu Kasmina mugi-mugi paring apa keikhlasan wangkat penyakitnya yang milad pernikahannya Bu Darton dan suami milad 17 tahun ya mugi-mugi sakinah warahmah yang saya skripsi Mbak Vivian semoga lancar yang ada masalah Mas Wafik ngurus surat nikah dilatar ya. Bismillah hadirati yang ngambil sakit muga paling kesehatan kan gak ada keluarga sakit muga Allah sehatkan keluarganya ingkang ngambil susah muga Allah mudahkan ingkang ngambil dalau muga Allah move on kan ingkang gak ada masalah muga mudahkan urusannya ingkang gak ada utang muga dimudahkan nyar utangnya dimudahkan lunasnya ingkang dereng nampi jodoh mugi dipun panggihaken jodoh ingkang soleh ingkang dereng penanggih putra dereng kagungan putra mugi paringan durasna sholihah
ingkang pengin di mantu mugi panggih mantu sing soleh solihah. Ibu Hayatun yang sedang ada masalah juga nih, mudah-mudahan beres masalahnya, dimudahkan Allah. Orang-orang yang bersangkutan Bu Hayatun diberi hidayah hingga masalah Bu Hayatun telah selesai. Ila hadrati walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara ila hadrati nabiyina Adam wa ummi Hawa wa jamil amri al-mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wa ulama al-amilin wa musannif al-arifin wa jamil malaikat al-muqarrabin summa ila habla khatir wa ila khatir Sulaiman alaihi salam min rusulihim wa furuhihim wa man intasaba ilaihim lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ya Allah ma'ahad li qulubina wa abdanina wassalamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban safarina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa qalban khashi'an wa lisanan dhakiran wa badanan 'alal bala'i sabiran wa waladan salihah ya Allah wa waladan salihah wa salihatan wa ilman nafi'a wa amalan maqbulah wa rizqan halalan thayyiban mubarakan wa umran tawila bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Liqad hajatina wa hajatikum ya lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا niku wau Mbak Sasa mungkin paham kali pungkasan. Pungkasan itu bahasa Jawane pungkasan. Bahasa Indonesiane piye, Bu? Akhir, akhirnya. Di akhirnya, pungkasan kuwi akhire, ngoten lho nggih. Jadi amal itu dilihat setelah akhirnya nanti bagaimana. Bukan di awalnya, tapi amal itu dilihat oleh Allah akhirnya bagaimana. Ujung-ujungnya piye? Dilihat dari ujungnya bagaimana nanti, itu namanya pungkasan. Jadi innamal a'malu bil khawatim, bener ngamal, sae ngamal kuwi dipun lihat dari ujungnya nanti bagaimana. Akhirnya setelah kita nanti mau wafat nanti bagaimana? Apakah menjelang wafat kita nanti kita tuh tampak kebaikannya? Lah itu sing dilihat Allah dari pungkasan di situ, dilihat dari akhir hayat kula panjenengan terus pundi. Itu maknanya pungkasan. Ya, mungkin mekaten lan semanten mbok ditanya jawabkan karena nggih kula nerangno wis mamblang gamblang mboten perlu bertanyakan nggih cekap semanten kirang pangapunten akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.